Para adiyuswa, sasamunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah Adiyuswa ing Jemuah Pon 7 November 2020 kita lampahi ing manah kita nggadahi pengaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat milanipun siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adiyuswa, jejer ingkang kita rembak ngreksa gesang Yudas selikur padha rumeksa marang awakmu dhewe mengkono ana ing sakjroning si Gusti Allah kalawan nganti-anti marang sih rahmati Gusti kita Yesus Kristus tumuju ing urip langgeng. Para adiyuswa, ngreksa gesang mila boten gampil awit kathahipun pepalang. Saged pepalang saking Jawi kados dene piwulang nasar, tren masyarakat, sesakit, panggoda menapa dene umbya ing jagat. Saged ugi pepalang saking lebeting diri pribadi kadosta gesang ingkang sak senengipun boten saged njagi diri menapa dene luweh-luweh dados ngreksa gesang kedah wetah saking lebet lan jawi diri kita. Yudas selikur ngendika, padha rumeksa marang awakmu dhewe mengkono ana ing sakjroning si Gusti Allah kalawan nganti-anti marang sih rahmati Gusti kita Yesus Kristus tumuju ing urip langgeng. Yudas paring pepimut amri pasamuan wicaksana nampeni piwulang nasar ingkang numusaken kendoning kapitadosan. Yudas ngemutaken pasamuan tansah waspada lan boten kentir kalian piwulang ingkang nasaraken. Piwulang nasar ketingalipun sae ing paningal nanging saknyatanipun dadosaken pasamuan sulaya. Tiang punika pinter ngendikan bab kitab suci nanging gesangipun remen padudon. Ginakaken ayat kangge ngleresaken dirinipun lan nindakaken katresnan ingkang lamis. Para adiyuswa, pepimut Yudas ugi kangge kita. Monggo sami waspada dhateng piwulang-piwulang ing jaman sakmangki. Kita kedah ngreksa gesang ing katresnanipun Gusti sinarengan nenggo sih rahmatipun Gusti kangge gesang langgeng. Lumantar ngreksa diri ing katresnanipun Gusti, kita mboten saged kagodha lan kentir dening piwulang nasar. Monggo samiya waspada lan ngreksa gesang saged lumantar remen pakempalan maos kitab suci, ndedonga, ngibadah, olahraga lan nyaket raket kalian Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut amri kawula ngreksa gesang kawula ing menapa kemawon. Kadi perkawis ingkang mekaten, kawula badhe saged waspada lan jagi gesang kawula kanthi sae. Kawula pasrahaken para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi lan berkahi. Langkung-langkung para adiyuswa ingkang wedal sakmangke nembe ringkih ing raga, kawula pitados paduka ugi badhe paring kekiyatan panglipur malakepara wetahing kesarasan badhe paduka paringaken. Kawula ugi emut kalian anak putu kawula ing pundiya papan, sae ingkang sinau, ingkang makarya, sae ingkang gesang ing bali wismanipun. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung dhateng para anak putu kawula ing pundiya papan, matemah tansah cinekapan ing berkah-berkah ingkang karantu ing tata gesangipun. Kawula ugi masrahaken kawontenipun komisi adiyuswa ing gereja klasis sinode, tabloid adiyuswa, wasita adi lan menapa kemawon program-program adiyuswa. Kawula pitados
paduka ugi ingkang badhe nganti lan ngreksa langkung-langkung pengetan Adi Yuswa wonten ing Jakarta taun ngajeng kawula pitados, paduka ugi ingkang tansah maringi kekiatan dhateng para Adi Yuswa ingkang mangke nyawisaken ngempal wonten ing pengetan Adi Yuswa. Kawula pasrahaken pandonga lan pasambat kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring berkah dhateng kawula. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra, tuwin Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para Adi Yuswa kita tutup pepanggihan kita pangibadah jemuah Adi Yuswa srana ngrepekaken kidung. Sumangga.